Mas Gareng iki ngedrak wing motor diangkat mumbul dak iki kuat 5 menit lho. 5 menit mbok omongne kancane to, Dik. Suatu anu lho, iki suatu kekuatan iki ngene iki lho. Skill lho, skill. Aku tau ro dhewe ngonange aku iki. Wong iki ngangkat ngene. Bane ngarepe munggah 5 menit lho, Dik. Karo tolak-tolak ngene. Karo ngerokok ngene sikile dingenekne. Ngono. Tenan. Ancene mbiyen bekas etong edan iki ae. Kowe rumangsa. Lah aku ya luweh no, aku malah mangan cilok barang kok. Tapi kan gak kuat 5 menit kowe. 2 jam mangsamu larang. Lho, 2 jam larang dikeplekna aku ora ngedrak munggahne ban. Alah 2 jam aku. Lah kuwi larang digugah wong barang aku mandek terusan. Kayak ngedrake rusa kuwi mah. Ora masake ngedrak entek keturan. Ora, mumbul ora keju ta mumbulne anu. Alah nyapa keju wong ora sadar apa-apa wong nyantol pagere wong kok. Alah potong amur. Jawa Tengah piye Jawa Tengah? Jawa Tengah. Statur ceklek nuwun direm iki. Oh, lah Jawa Barat beda, Pak. Jawa Barat beda. Jawa Tengah Barat yo beda. Beda-beda to Pak ngonoan, Pak. Statur ceklek di statur ceklek naon direm nyai. Oh. Apik-apik ya termasuk enek to. Enek ya peda motor ada koyo ngono lho. Iya, karo suara. Pariksa kowe. Sesuk tukuane nggen Sidoarjo kuwi penak. Surabaya Peda King suarane nek starter ceklek no. Cuk. Ngono wis. direm Yangkrik ngono. Kula niku teri setunggal. Teri sitok lho kena sak sesasi lah ndandai. Teri siji ndelok sesasi lho. Iya, kuwi dipangan wong papat lho tak omongi. Mara tuwa lanang, mara tuwa wedok. Awakmu bojomu. Nek nggih contoh tenan kuwi. Saestu. Resepe teko wong wedok lara percaya. Carane piye? Teri digodhog sik, Bos. Heeh. Mari ngono bar digodhoki dikai klopo. Terus Parutan klopo, tambahi bumbu-bumbu ning kono, terus didang. Dibrengkes didang. Lah engko sing dipangan klopone. Nah, terus Senin mangan klopo, Selasa mangan klopo, sampai Sabtu sampai Minggu mangan klopo. Engko lho susune terine lak cuwili no kuru, Bos. Dadi susu meloket lho terine kita. Dadi sing dipangan klopone, Dik. Klopone, Pak. Iki genep 2 minggu nek gak salah terus kreminen kuwi. Aku lek wis wayah bengi teko ngene sak menika malah membayangkan nih, guys. Bayangne apa? Andai kan aku di bojo, Lah nyapa dibayangne tiwas ngenes, mbundang golek kono. terus aku kesel mas, pijeti, endi Dek? Piyuh lah penak. Terus punggungku iki dipijeti tekan bokong, sak menika dipeliriti diplek-plek. Engko nek wis teko bokong terus diwalik genten mijeti tempe. Enak mas.